Mbak Yop. Ya, Mbak Yovika. Listia, Risma. Ya, anu, jumeneng. Hmm. Wilujeng enjing selamat pagi Mbak Yovika Listia Risma. Nggih, sugeng enjing Mas Akbar. Dereng ngantuk to? Alhamdulillah belum. Bidal mriki kalih sinten Hara? Kalih Ibu. Ibu Mirsani. Nggih, mirsani. Weh, ngaten niki nek jenengan main ngaten niki, Ibu ngaten niki sare napa? Nggih, mboten no nirakati. Wih ya, sae nirakati anake kok. Di no. mana-mana selalu mengantar. Ya, Ibu. Niki ada permintaan loh, Mbak Yovika. Nggih, napa? Sesideman. Karya besar Ki Haji Sukron Suwondo. Ayo dibawani riyen nggih. Ya, arepen ngendoni swasana kang kenceng. Yo. Ayo. Ayo Mbak Yop. Niki mau ceritane ngarani ngoten ta, Mas? Ngarani iki lho, macane dhewe kok dikira aku. Lah ya ngarani enten duwite mboten? Loh, piye to? Ono lho iki lho. Dikira aku ngapusi kowe piye? Berarti enggak aku nang kowe. Piye? Enggak aku. Iya, wis to. Monggo to tenang. Bagianmu dudu iki. Apa, Mas? Yo, bawa bagian. Ya. Yo, dibawani sik. Wes? Iki uga dianu lho, Nok, di live streaming. Ya. Rasa getak-getak ngoten. Mboten, getak niki semangat kula niki. Mboten. Jenengan yang mboten iki semangat nggih, Mas. Semangat. Iya. Masa wis anu napa niku iki di live streaming gitu. Panjenengan mbok menawa arep salam sapa-sapa. Yo, sapa? Enak ndak? Nggih, khususipun nggih sing mirsani dateng dalem menika penggemar berat Asta Brata ngaturaken sugeng mirsani. Selamat pagi. Pak Lasiman nggih, Pak Lasiman selalu itu. Lho Pak Lasiman ning TKP kok malah ora anu lanjut ganti ki mau ganti.
Suara kurang permana ning wasis hang Hangungrume artinya apa? Kenapa niku Mas kula dereng kok mudeng? Wah, suara kurang permono ini berarti artinya apa? Suarane ora patek, yus mayak-mayak lah. Orangnya ora patek apik. Ning wasis iki pinter. Angungrum iki apa? Kenapa niku? Merayu. Oh, Suarane gitu. ndak patek apik ning pinter ngerayu. Contohnya pripun niku? Duh, niku nyeritakne sejarah ini. Nggih, maksudnya mosok mboten enten contone. Contone napa? Ngerayu. Maksudnya tiang setri tapi suwantene kan biasa mawon cara mono. Cara mono. Nah, tapi saged merayu ngoten niku lho. Nggih. Padah to. Ning kula niku kok dereng nate dirayu wong wedok selawase urip. Iya. Masak. Iya. Kondi ki mau. Mbak. Terus no. Oh iya. Marang. Ayo. Sing kemayu. Bendera. Bendera. Iya. Terus. Piasulis. Pijer ngincangake alis. Ngincangi alis sih piye to? Ngeten lho Mas. Oh iya. Nek ngincang ki alis, nek lembean niku apa? Lembean niku tangane, astane. Nek jangkah. Jangkah niku kakine. Oh iya. Apik. Iya. Gak wis. Terus yo. Yuk tibake, heeh. Terus no sesideman. Ya, mangga. Luwih becik patengan timbang pisahan.
tembang menika nggih kula kintunaken ingkang taksih memonitor lumantar channel YouTube wonten kula aturaken kagem Bunda Angel Heaven. Nah, menika stay wonten Hong Kong memonitor lumantar channel YouTube ngaturaken panuwun. Ayo, dilanjut. Mbak Yovika. Urip ana Paske? Ya. urip ana Terima kasih Dek Yovika. Sani. Ya. Ingkang sampun menghaturkan inggih menika langgam sesideman karya besar Ki Haji Sukron Suwondo. Ngono ya Le. Ayo. Luar biasa. Saiki yen awake dhewe gagas Mas Garing Dik Bagong, piye, Truk? Saiki regenerasi seniman kuwi ora bakal kentekan dalang kuwi wis akeh regenerasine, pengrawit semono uga, sinden semono uga. Sing perlu dipikirkan zaman saiki ya kuwi piye regenerasi pecinta wayang kang sarta penanggap wayang iki. Oh ngono. Iya no. Walange ukeh, pengrawite ukeh, sindene mbludak nek ora ana sing nanggap ayo arep ngendi anggone. Oh ngono dadi wadah ya to. Mula awake dhewe berkarya sak mampune, sak gaduking nalar, sakadaring
lampah supaya piye bisa ya kuwi narik kawigaten supaya para pecinta budaya iso karenaning penggalih. Ayo mula aku suweneng para penggemar-penggemar kuwi solid gitu. Malah iso ya wingi ngacarake utawa nanggap wayang dhewe kaya wingi Mbak Zahra so FMA yo wayangan dhewe. Oh FMA yo yen ora kleru sasine April. Luar biasa ya. Ngatasé ora mung seneng ora mung penggemar ning uga ngenekake. Ayo, luar biasa. Ayo lanjut. Mbak Ul. Ayo urung nembang dijian mau ya. Mbak Ul. Seperti Mbak Ul. Suy ndak teko. Selamat pagi Mbak Aul. Selamat pagi Mas Akbar. Wah, yo. Padi kesini sama siapa? Sendiri. Iya. Uprus piye. Loh, saestu sendiri tadi. Menane. Nggih. Wangu nek ndelok statuse Mbak Aul snap IG karo TikTok. Wah, wis karo calone. Ya kan ya mosok ya kalah karo sampean. Loh, aku ora tau ngupload wong wedok. Mosok. Enggak, aku niku ya mergane ora duwe niku. Enggak diupload. Ya aku ya delok statusnya sampean wis duwe talent mrene melu seneng. Kapan ya aku iso ngupload wong wedok. Ya kan ya urung duwe. Jenengan dereng gadah. Heeh. Tapi koyoke kok. Tapi yo pengen ngupload. Tapi koyoke kok nganune sapa? Sampean iki biasa. Anu apa? Teka-teki, penuh dengan teka-teki. Ketak-keti. Nembang. Nembang napa niki? Oh, anu ya tinggal katresnan. Oh, siap. Permintaan. Yo. Nggih. Ya. Monggo, karepe kanca-kanca manut langsung seraginan oke, dilanggam sik ya oke. Ya, Ayo monggo kanca-kanca dadekke. Wah sing jaipong. Luar biasa. Heeh. Ketoke kok semangat sekali hari ini. Lek ning kene peraturannya ora entuk mendem. Iya. Tidak boleh ngombe banyu sing disumet iso ngurup. Iya. Bensin. Yo. Hey. Ayo. Asik asik. Hey.
Nggih, matur nuwun. Kak Aulia Pangesti ya. Wah, luar biasa tinggal katresnan garap cara seraginan. Ayo ngrungokne tabane kanca-kanca sak jeg jumlet Jawa Timuran yo apik mung sore. Wah, paling apik. Emong, ayo. Etan asli ya, ayo. Sing ana sing ngomong rombongane dhewe sing ngendang apik ya. Ayo. Sing ukele sing ngendang ayo. Ayo. Sapa ki Seli. Marcelia. Kita Marcelia ada bener ya. Ayo, cepenang musik. Yuk. Oh, Seli. Ayo Seli. Kok sing nggur diubah ning nggur bokong mburi dhewe. Dan gerakan tubuh sampean niku nganu, Mbak, memikat Langge. para kaum Adam. Lan iki wau jareke mantun model-model pun dibenakno. Sakniki kula luwih kalem lho, Mas. Weh, lah kok iso model-model niku piye kegedean apa piye? Nggih ancene niki wau polahe nganu. Gak Sakniki pun dibenakno. apa dibenakno. Dadase sakniki. Kegedean ngono apa piye maksudku? Mboten niki kula diubetaken. Oh, diubetaken. Nggih. Makane mantun niki kula lek nembang. Nah, jakete kalem-kalem ngeten iki. Oh, tapi kan tidak keluar ciri khasmu. Oh, ngoten. Mungkin no sing ada sing bonang, sing jaipang nu mboten marem nek mboten Mbak Seli joget nganti musel. Apa ya kepengin jaget karo aku ndek kene? Mas? Ya. Ya apa? Nah. Sing musik, Mbak, ben kanca-kanca leren. Oh, musik. Iya no. Jadi mau kalau ningali menten YouTube, Heeh. wonten panyuwunan suket teki. Oh gitu. Iya. Oh, kawak maneh. Apik. Suket teki sing piye, Mas? Oh, salah. Ora gelem mangan kabel. Wong lanang seneng karo lanang, kaya sapa? Ayo sok ketemu. Aku perlu. Nganu, Mas Dalang. Dalem. Kula mboten napa-napa niki, menawarkan ke Mas Hendra, Mas Hendri, Mas Herman. Mas Heru nanti dibuat bom sama Mbak Pesek. Ora, aku kepengin joget karo Mas Herman sing bonang. Niku priyayi, aja kon joget. Oh, priyayi. Kasepuan. Sakliyane Mas Herman. Aku kepengin karo sapa ya? Ayo. Tio niku suarane sae. Sing jaipo. Ayo. Aku kok penasaran. Jare sama mong Mas aku Seli Bayo nek joget apik. Ayo, maju. Ora. Ayo bar ki prei suwi lho. Mbak Elo wis turu. Jare wedi di Aku ora tau tumon iki cus nggae beskap kok pas awak mesti kegedean. Gak tau tumon aku. Selamat pagi Mas Tio. Selamat pagi, Dek. Ya sepurane lho ya iki ora tak duitne karo Beatrice sepurane. Karo ganti karo. Gak butuh. Ya biyen ketok apa saiki ketok. Iya, Mas. Anjene wong lanang iki koyo ngono. Biyen dele saiki tempe. Iya. Saiki wis susu kedele. Suka teki sak bait. Ya, Bener. sak bait, Mbak Seli, sak bait maca oleh. Presiden pidato maca kok. Aku sewong iki menderu. Apa yang ndredeg Mas? Heeh, ndruwedeg aja ditemek. Oh jadi demak. Gak oleh. Balesen ngono kuwi. Ayo jajal. Kau. Ayo. Kena pidana KUHP. Ya apa? Emoh aja. Anu, Aku kowe njaluk contekan. apa? Kak Kese. Sik Mas Rio ben niku Mas Dus ben buka lirik Ya, cakepan. Mas, nek gak buka Cakepanipun suka teki. Cek suara dhisik Mas. ya. Iya. Matuk aku kok.
Piye kibotane Mas Rio piye kibotane Mas Rio? Bagus, bagus. Kowe kan iso ngibot ngono dadi tak kon nilai pengibot. Ah. Maine requestin nak kunci Maine- apa Mas? Maine Kunci apa? apa? Maine apa? Korte apa? Apa Mas yo? Apa yo nek ngene iki gak roh. Lah wis diringi belum? Yo, suket iki ya, berjuang ya. Ya, coba kaya ngopo sih mesra ora apa-apa gandengan tangan ra masalah. Enggak gelem Mas Tio lo Enggak karo mau. aku. Profesional. Lah duwe matari ning isor. Kaya jijik lo karo aku Mas. Enggak, aku tak benak ning kok ngene Mas. Enggak ya. Aja saiki to. Kok Yo, ayo. Hey! Yo. Asik. Astaga. Suka apa iki? Sing mesra apa Mas? Aku tak senang timbang ora bakal bali. Paribasanawa Asik. urip kali balok lilo tak lakoni jebule janjimu jebule sumpahmu ra bisa digugur jebul tukule malah suka teki Hey! ayo wong terakhir rasane ayo Iya. paribasan guru kali balung ilo tak lakoni jebule janjimu jebule sumpahmu tak bisa digugur Mripatku wis ngerti sanyatane kowe salah golek penangmu dhewe wong salah ora gelem ngaku salah wong sing betah
Apik ya ibate. Makasih Mbak Seli, Mas. Nggih. Cus. Sami-sami Om. Jangan kemeringet loh Mas Tio iki. Lagi kemeringet ya Mas. Wit isuk mau. Ya Mbak Pesek. Sepati Mbak Pesek. Ya, sepati Mbak Pesek. Ya, sepati. Terontak. Ya. Asik. Selamat pagi Mbak Sri. Nggih, selamat pagi. Ngomong pas dadi resiki Sri kok tekok aku. Heeh. Bare jam piro, Mas? Lah kulino ngetutne dalang kulon bare jam 3. Lah aku biasanya ora jam 3 to barku. Sri. Setengah papat kok jam papat. Ya kacek setengah jam. Nah iya, aku ki kon gelis bar nu kok moh. Oh, penak suwe ta berarti. Iya, dari segi apapun. Iya. Katresnan sejati. Krungu dhewe to Mas Herman. Iya. Kandhani yo. Domongi kok. Mm-mm. Iya. Ayo Mas Heru, Mas Heru. Iya. Ayo Ya, sih. ya Mas Heru yo, yo Mas Heru yo. Halo banget Mas Heru. Yo. Suara. Iya. Luar biasa. Semangat ya Sasah ya. Domongi kok. Sesuk sih bacot ya. Bacot Weh. turu. Iya. Bacutan nih. Selamat pagi. Selamat pagi Mas Heru. Iya. Selamat pagi Mas Akbar. Aku mana ya? Sawir Mas aku Mas Heru ndak takon nyanyi ya. Lah bolak-balik toh Mas. Mboten mesti pun beberapa pementasan iki kok mboten nyanyi gitu. Jane malah suka saya. Iya. Seneng makano kancane. Makano karis. Ini gamelan ikut ya. Katresnan sejati ya. Oh. Mangga ayo digobom. Ayo. Melok. Kayak sing gumyak. Yuk. Tuh Pak Nana besoknya. Asta Brata. Suka. Ada Mbak Sri. Ada Mas Heru. Yo. Hey, asik. Awalnya dhewe iki kalem Mas Sri. Iya Mas. Yuk. Janji tresno di seseni.